Ayo. Tiro. Qalu wastiro. Wahtiro, qalu wahtiro. Ayo wahtaro tegese milih. Sapa jumhuru? Wahtaro lan milih sapa jumhur ahli sunnati mayoritas ahli sunnah, ulama ahli sunnah milih ana asma'ahu ta'ala sak temene pira-pira nama Allah Ta'ala tauqifiyatun. Iku bangsa piwuruk saking syariat, saking Allah. Iku bangsa piwuruk saking syariat. Jadi ahli sunnah wal jamaah mayoritas memilih pendapat yang mengatakan bahwa namanya Allah itu gak iso dipilih karepe dhewe. Ya memang sudah subut sama Gusti Allah, memang sudah ada tuntunan dari syarat dari Allah. Sono terus diulang langsung ngono lho, ora iso gawe dhewe maksudnya. Namanya Allah. Begitu juga sifatnya. Kita ora iso ngarani Allah kowe iso nyifati Allah ngene terus darani Allah maha apa jenenge? Ngaduk den misalnya cara koyo wong Jawa gawe ngono misalnya ya ora oleh. Karena namanya Allah atau nyifati Allah itu harus nama yang memang warid, harus warid dari syarat. Memang tauqifi itu piwulang saka syarat ya. Ora iso ngakeh dhewe. Wa kadalan iku koyo mengkono-mengkono asma'uhu sifatu utawi pira-pira sifate ilah Allah. Fala tuthbit mongko aja netepno sira aulillahi maring Allah isman ing nama wala lan aja netepno sifatan ing sifat illa idza warada. Fala tuthbit ya kena. Ora kena netepno sira lillahi isman wala sifatan illa warada ing tumeka apa ikilah kullun minal ismi was sifat kullun min ismin wa sifatin bidzalika kelawan mengkono-mengkono illa idza warada nalikane tumeka bidzalika ya bidzalika kalan mengkono kullun min ismin wa sifat apa tauqifun ya Allah. Apa tauqifun piwuruk saking syariat. Wis ya Allah. Tauqifun apa piwulang minasyari saking syariat ya Allah. Kecuali memang wis ana piwulang sudah ada arahan dari syariat. Syariat Gusti Allah, Kanjeng Nabi. Wa dhabat lan milih sapa al-mu'tazilah ila jawazi isbatima. Maring menangi netepno perkara kana kang ana apa mutasifan iku persifatan di makna kelawan maknane mah. Walam yuhib lan ora nungibakno cipta salah apa isbatu ma kana mutasifan isbatu mayu. Nakson ora nungibakno ing cacat wa illam yarid senajan ora tumeka bihi kelawan ikilah maka namun mutasifan mau apa sing ora tumeka tauqifun piwulang minasyari saking syarat wa malat lan condong. Jadi nek cara Mu'tazilah gak apa-apa kan menetapkan sesuatu sing Allah cara itu cara persifatan iso koyo ngono iku. Kemane iso gawe nama dhewe lah, iso memberikan menetapkan sifat kepada Allah dengan maknanya. Kemane maknane koyo maha hebat, Allah maha hebat, maha segalanya itu kan. Allah kan qadir, jadi qadir itu maksudnya maknanya termasuk maknanya qadir kan sik kok ngono. Paham? Gawe nama ring Allah dhewe lho, terus nyifati Allah dhewe. Iki condong ila wa malalan condong ila maring ikilah qaulil Mu'tazilah utawa jawazi isbatima sapa al-Qadhi Abi Bakar al-Baqilani, sapa Imam Qadhi Abi Bakar al-Baqilani. Iki ahli sunnah. Wa tawaqqaf lan lereng fihi ing dalem ikilah jawazi isbatima sapa Imamul Haramain, sapa Imam Haramain gurune Imam Ghazali. Artinya gak mengiyakan dan tidak membenarkan, jadi tidak mengaku ya tidak ya support lah, cara support lebih selamat kan karena tidak tahu, jadi tidak mengambil pendapat beliau, tidak mengatakan boleh dan tidak mengatakan tidak ya. Wa fasolalan merinci sapa Al-Ghazali Imam Ghazali. Kalau Imam Ghazali diperinci, baca waza mongko menangake sapa Ghazali, Imam Ghazali membolehkan itlaq sifat ing ngucapno sifat wa ya sifat iku ma perkara dalil kang nuduhno apa ma'ala makna ing atase makna zaidin kang nambahi ala dzati ing atase zat. Sinambahi zat iki yo jenenge apa? Sifat. Wa mana ala nyegah
sapa ikilah Imam Ghazali itlaqul ismi ngucapno nama wa utawi ikilah ism iku ma perkara dalah kang nuduh apa ma'ala nafsi dadi ngatasi kahanane zat nek apa ismu ya kahanane zat iku kahanane zat ya jadi zat jenenge zat ya zat iku zat iku dhewe ngono lho nek sifat kan beda nambahin ngene iku zat ya kan itu Imam Ghazali itlaqu sifat gak masalah nek sing gak oleh malah itlaqu ismi wal hasil utawi kesimpulane utawi cekak entese iku anak ulama al-islami sak temene ulama ul-islam ittafaqu padha sepakat mufakat sapa ulama ul-islam ala mufakat sepakat ala jawazi itlaqil asma'i maring menangi ngucapake pira-pira nama wasifati lan pira-pira sifat diucapno alal bari ing atase Allah kang ndadekno oleh ya idbaroda krono tumeka biha kelawan ikilah apa biha kelawan itlaqil asma biha kelawan asma wa sifat ikilah maksud itlaqul asma wa sifat apa al idzin minas syar'i saking syara' simpulannya ngono tadi sepakat boleh mengucapkan nama sifat ya karena memang sudah ada dari idzin syara' wa alam tinaihi lan sepakatnya ing atase kacegahe itlaqul asma'i was sifat ngono atau fene mau ittafaqu alam tinaihi idza warada nalikane tumeka apa almanku nyegah minggu saking itlaq kalau memang ada larangan dari syarak enggak boleh mengucapkan itu sifat itu nama kepada Allah ya dilarang wah talaku lan berbeda pendapat sapa ikilah ulama haitsu la idna ing dalam sekiranya orang-orang idzin iku maujud walaman alan orang-orang yang kayak maujud nah saiki orang-orang idzin orang-orang sing larang piye wahtaro lan milih wahtaro waluhtaro tapi kalau sing dipilih iku almanku iku nyegah zalika ing mengkon itlaq oleh kan khilaf toh bagaimana jika tidak ada idzin jadi tidak ada pelarangan maka kaum yang dipilih adalah dilarang untuk mengucapkan itu nama wa te almanku manu zalik iku mazhabul jumhuri terusan ini dong intahan musannif intahan musannif bisa dia dalam saya musannif pas sogir sarah saya musannif kan dari sarah sogir di sarah kafir terus qaluhu anna asma'ahu lafat asma'ahu bidar jiham zati asma'in kelawan ngelempet atau ngelebokno hamzah lafat asma al-ula kang pertama yang pertama lo dilempet ya kan gak diwaca anas ma'ahu ini kan asma ismun asma Allah ma'al kasri serta diwaca cekak lil wazin karena wazan jadi orang asma tapi anas ma'ahu ya anas ma'ahu wal muradu tekan karepno iku bil asma iklan asma iku malafat obalakan bandingi apa ma sifat ing kira-kira sifat jadi lawan katane sifat itu ya nama bidalili qaulihi kelawan dalil dawe ikilah musannaf to nazil kadas sifat al ismu utawi nama iku ma perkara dalah kang nuduhno apa ma'ala dzati ing atase zat wasifatu utawi sifat nama ismu adalah sesuatu yang menunjukkan kepada zat wasifatu utawi sifat iku ma perkara dalah kang nuduhno apa ma'ala maknan enggak ada sih makna zaidin kang luwi ala dzati ing atase zat walai salah norano apa al-muradu kang den karepno bil ismi kelawan ism nama iku ma iku perkara kobelakan bandingi apa ma al fi'il fi'il wal harf lan huruf wala malan ora perkara kobelakan bandingi apa ma al kunyata ing kunyah wala kobelan lakop dadi iki beda si apa jenenge ismu sing ngene bab kene yo sesuatu sing menunjukkan kepada dzatiyah iku ora kok sing dimaksud ismu koyo ngene bab nahwu sorof waliane bandingane ismu bandingane kalimat huruf bandingane kalimat fi'il terus bandingane alam kunya alam laqab kan wasman ata wa kunyatan walaqab ora iku tapi madal ala dan qaulu tauqifiyatun ayyatawaqafu tegese dadi kandhek utawa nerimo kalerekno apa jawaz itlaqiyan wenange mutlakno asma ngucapno asma alaihi ta'ala ing atase Allah taala ala wurudiya ing atase tumekane asma fi kitabin ing dalam kitab au sunnatin utawa hadis sahihatin kang sahih au hasanatin utawa hadis sing hasan au ijma'in utawa ijma ya
Iki jadi harus sudah ada keharusan. Jadi bolehnya mengucapkan nama Allah itu harus memang ada warid dari kitab, dari Quran, hadis sahih atau hadis hasan atau ijma. Li ada Quran saat ini ijma itu ghairu kharijin di Quran itu orang itu anha saking kitab lan sunnah, karena ijma itu tidak keluar dari kitab dan sunnah. Bi khilafi sunnati kalan berbeda nih hadis atau ibati kang dhaif. Ing kunna lamun ngucap kita ing pengucap innal mas'alata sak temen ikilah masalah iku minal ilmiyati iku setengah saking masalah akidah. Ilmiah maknanya akidah. Ail i'tiqadiyati. Tegese setengah saking pira-pira masalah i'tiqadiyah, masalah keyakinan. Biaisu ya tak itu kelawan sekirane nekodake sapa mukallaf annadzalikal isma ing sak temene mungkon-mungkon isem nama iku min asma'i ta'ala iku setengah saking nama-namane Allah Ta'ala. Jadi beda nek kaul dhaif, nek hadis dhaif iki tidak boleh untuk menetapkan misalnya ono hadis dhaif mengatakan Allah duwe nama iki, Allah duwe sifat iki, maka kita tidak boleh ikut mengucapkan itu. Kalau hadis sahih enggak masalah untuk menetapkan itu hadis sahih atau Quran. Kalau hadis dhaif enggak boleh. Karena ini hubungannya dengan masalah akidah minal ilmiah. Maknanya ilmiah adalah dia wa ingkulna lana mengucap kita innal masalah tasak temene iki masalah iku minal amaliyah sak tengah saking pira-pira masalah amaliyah. Kalau ini kita katakan masalah amaliyah biaisu nastamilu kelawan sekirane ngelakokno sapa kita ing ismu wa nutliqu lan ngucapno sapa kita ing ismu alaihi ta'ala ing atas Allah Ta'ala fasunnatu mongko utawi apa hadis ado ibatu kang dhaif kafiatun iku cukup ala fidalika ing dalem Quran itlaq liana hum karena saat temen iki ahlul hadis kalau iku padha ngucap sapa ahlul hadis al hadisu ngendikan ngene utawi hadis ado iku kang dhaif iku yuk malu kena diamalno apa bi iki lah hadis dhaif fi fadhailil a'mali ing dalem pira-pira keutamaan amal. Jadi ngene kan khilaf, apakah dalam penentuan masalah namanya Allah dan sifatnya Allah iki khilaf. Apakah ini masuk dalam ranah akidah apa masuk dalam fadhailul amal? Tapi rata-rata ulama ini menilai adalah masalah akidah. Kalau masalah akidah maka hadis ini tidak bisa dimasukkan, tidak bisa subut kecuali dengan hadis sahih. Balenine. Jadi penetapan nama, penetapan dzat Allah namanya iki, dzat iki. Ini apa? Ini beda pendapat. Ada ulama yang mengatakan itu termasuk masalah amaliyah, masalah ilmiah atau masalah akidah. Kalau menurut pendapat yang kuat itu termasuk masalah akidah. Kalau masalah akidah berarti subutnya penetapannya harus melalui Al-Quran dan hadis sahih minimal hadis hasan atau ijma. Tapi ada ulama yang mengatakan penetapan nama Allah atau sifatnya Allah itu adalah masalah amaliyah. Kalau masalah amaliyah maka ulama mengatakan boleh melakukan amaliyah dengan menggunakan berdasarkan hadis dhaif. Aman? Wa amal kiasu anapun utai kias. Pakilan itu susul kejong praktek langsung. Pakilan monggo iku dingendikano apa sing dingendikano. Kalau ijma'i iya padahal cara matane iki pelajaran kelas 1 sanawi ya nandomane iki ada wis bahas sarah ya sing ngene iki analisa patul murid. Pakilan monggo iku dingendikano apa sing dingendikano utawi kias iku kal ijma'i kaya dene ijma' malam yakun selagine ora ana apa kias iku dhaifan kias sing dhaif. Kias bisa, tapi selagi kias itu bukan dhaif. Yang penting kias jali atau kias aulawi, ya. Wa alaihi lan ing atase iki la apa kal ijma'i, apa? Wa amal kiasu fakal ijma'i fayuqasu mongko dikiasno apa wahibu lafat wahib binaan krana kadasarno ala anahu ing atase sak temene wahib lam yarid iku ora tumeka apa wahib ai minasyai ora tumeka sanging syara ala wahabi ing atase lafat wahab. Jadi kan sing ono kan ya wahab. Lah iku dikiasno berarti ya wahib oleh ngono lho. Iku sing kias, maksudnya iku sing kias. Penetapan nama wahib itu secara kias, ya. Itu boleh kalau itu memang kiasnya kias yang
uang. Kalau kiasnya dhaif nggak boleh. Maka kalau seperti itu wajib. Ya ada yang mengatakan boleh kalau menetapkan, memang penetapan itu lewat kias, ya. Padahal wahib itu kan tidak ada di dalam tauqifiyatun minasyar'i, ya. Gak ada arahan, gak ada izin, gak ada piwulan saka syarek. Ora angger-anggeran, ya. Wa talaqala ngucapaken apa mutlakna sapa ba'dhum. Ngucapno sapa ba'dhum sebagian iki ulama man al qiyas sebagai kias gak oleh, berarti nek poin kedua wahid gak oleh. Allah disifati wahid, ya wahid gak oleh. Qala al-musannifu fi syarhi shaghir wa huwa utawi kilah mantul kias ad-dhahiru itu qaul sing dhahir. Cara musannaf seperti itu dalam syarah beliau kan punya syarah sendiri kan, nyarain adome dhewe. Ya, iku ad-dhahiru ihtimali ihami ahadil mutaradifaini krana mempere numi baake cipta salah sijine lafat loro kang tunggal makna lihtimali iyami ahadil mutaradifaini krana mempere numi baake cipta salah sijine lafat loro kang tunggal jinis. Ihtimal memper iham menjadikan salah persepsi ahadil mutaradifain salah sijine lafat loro sing maknane padha. Dunal akhari ora lafat kang meneh. Al alimi kaya dene alim, wal arifi, wal jawadi, was sakhi, wal halimi, wal akili. Itu kan tidak boleh, itu kan nanti bahaya kan. Berarti salah cipta. Masa Allah disifati al akil, ya akilu kan ora pantes kan ya. Wa bil jumlati ai aqulu laka bil jumlah. Wa bil jumlati lan kelawan pengendikan kang kumpul ai aqulu laka bil jumlah. Fama mongko utawi lafat adina kang paring izin sapa asyari'u syara' yaitu Allah dan Rasulullah fi itlaqi ing dalem ngucapno ma wastimali lan ing dalem gunakno majaza iku menang apa ma wa in auhama senajan numi bakno cipta salah apa ma. Contohnya kasoburi wasyakuri wal halim. Jelas dong ini Jom. Soalnya kesimpulannya ini pokoknya lafat-lafat sing syara' ngidini dalam menyebutkan, dalam mengistimalkan, dalam menggunakan itu boleh digunakan. Meskipun kok akhirnya dadekno salah persepsi maknane. Kayak contohnya sobur. Sobur kan maknane segot mubalaghah, wong sing banget sabare. Ya, saiki di analisa siji-siji. Sobur ini kan dadekno makna salah tapi iku wis subut saka syarek saka Allah. Ya sobur, ya syakur, ya halim, ya toh? Nah, itu sudah ada. Kalau sudah ada enggak masalah meskipun cara maknane bisa menimbulkan kesalahpahaman makna, enggak masalah kalau dari syarek seperti itu. Ini saya dianalisa. Fa inna sabura. Enggak apa-apa ya berarti sabur pokoknya karena ada izin dari syarek. Fa inna sabura mongko sak temene lafaz sabur iku yuhimu. Numi bakna cipta salah apa sabur usula masyaqqatin ing tumekane rekoso lagu ta'ala maring Allah taala. Li anna sabra karena sak temene maknane sabar iku habsun nafsi ngeker awak alal masyaq ing ngatasi pira-pira perkara sing abot. Ya, dadi ngene. Kan cara maknane sabur itu kan bisa disalahartikan, bisa menimbulkan kesalahpahaman bahwa sabur itu wong diarani sabar kan, wong iso diarani sabar kan berarti tumeka sebuah masalah. Ini duwe cobaan akhirnya iso sabar. Lah sabar itu nahan nafsu dari perkara sing abot. Ngono masalah wakeh, beban yang banyak terus kue akhirnya sabar. Nah, itu kan nggak mungkin bagi Allah kan? Berarti Allah itu banget nahane perkara sing berat kan ngono ya nggak mungkin kan? Artinya meskipun maknanya koyo ngono, tapi itu nggak masalah. Karena apa? Sudah ada izin dari syarek. Berarti kudu ditafsiri sabur nek nisbat ning Gusti Allah beda sabur karo nisbat ning ngene wong. Nek ning ngene wong berarti wong ku akeh sabar tenang. Tumeka masyarakat dene sabar iso nahan awake saka perkara masyarakat. Dene Allah nggih fasaru mongko ditafsiri apa sabur pihak ta'ala ing dalam hak Allah taala billadzi ditafsiri kelawan dat la yu'ajjilu kang orang gage sapa alladzi bil uqubati kelawan siksa ora gage ing atase apa kelawan nyiksa alaman ing atase wong asokan durhaka sapa man ing ikilah Allah. Itu maknane sabur.
Jadi sabur maknanya Allah tidak cepat-cepat langsung menyiksa pada orang sing melakukan maksiat. Nah, sing dadekno salah cipta salah. Dadekno salah paham wasyakuru utawi syakur yuhimu iku dadekno cipta salah, numibakno cipta salah apa syakur usul ihsanen ing tumekane kebagusan ilahi maring Allah. Dadi koyo ngono, dadi ana kebagusan bariku lagi syukur. Kowe dikeki wong apik, kan bariku kowe syukur to matur nuwun ya. Syukur ya. Li ana makna bukrana sak temene maknane syakur iku kafiru syukri iku wong sing akeh syukure. Kakek matur nuwune, liman akeh matur nuwun liman maring wong asanakan bagus sapa man ilahi maring kafiru syukri. Jadi syakur itu wong sing akeh berterima kasih. Kan akeh berterima kasih kan gara-gara apa? Kowe dikai terus akhirnya kowe nuwun. Kowe wong sing syakur. Sing akeh matur nuwun. Lah Gusti Allah piye? Ya ora mungkin kan terus diarahkan itu mesti ngono lho. Ihtimal kowe mau. Ihtimal maknane sabur itu adalah pihak kita Allah ya maknane ora cepet gakis nyiksa. Kedua apa? Tumekane masak terus akhirnya lagi sabar ini juga syakur. Maknane syakur ya mau. Oh, matur nuwun akeh oleh syukur. Ma'amal isana padahal sak temene iki lah gawe bagus kula wis sak temene ihsan iku minallah padahal ihsan iki saka Gusti Allah lah kok disyukuri piye. Dan mula bayi pasar mongko ditafsiri apa syakur pihak kita Allah yang dalam hayat Allah Ta'ala bila di kelawan dat yujazi kamal sofaladi ala yasir taat yang atas sisi taat kathiro darajati kelawan dibales aki piro-piro derajat. Iki maknanya apa syakur yaitu syakur itu dat sing bales perkara sithik dibales perkara akeh taat sithik dibales taat wake dibales keapian wake ning donya sithik sedhiru dibales ning akhirat gak ketung gitu kan. Wa yutilan maring sapa Allah bila amali kelawan amal bi ayamin ing dalem pira-pira dina makdudaten kang diitung ni aman maringi ing pira-pira nikmat fil akhirati kang tetep ing dalem akhirat wa ira makdudaten kang ora dibatesi ya. Iki wakilan dingendikano apa sing dingendikano al mujazi utawi wong al mujazi berarti wong sing bales ala syukri ing atase syukur wakilan dingendikano dadi ono sing maknani yaitu bales inggile wong sing syukur. Wakila al-muthni yaitu wong sing ngelem utawi maknane syakur iku al-muthni utawi maknane syakur iku al-mujazi ngono kan. Iku al-muthni ku wong kang ngelem alaman ing atase wong aku akan taat sapa manduring Allah. Makna ketiga itu berarti memuji orang yang taat kepada Allah. Wal halim utawi maknane halim iku yuhimu numibakno cipta salah apa halim usula adzan ing tumekane perkara kang larakno ilahi maring Allah Ta'ala. Wa utai Allah Ta'ala iku la yasiru ora tumeka ilahi maring Allah apa ahadun perkara siji apa suci bi adzan kelawan kang tetep kelawan apa iloro. Jadi sing dimaknani halim iku tumekane perkara sing larakno kan ya. Padahal Allah itu jadi iso sabar, iso tenang, iso bijaksana. Dan padahal Allah itu ora ana wong sing iso nejo elek ning Gusti Allah, gak iso menyakiti Allah, gak iso. Mula pai pasar monggo ditafsir apa halim pihak kita Allah yang dalam hayat Allah Ta'ala bila di kelawan dat maknane halim bila dilat layu ajilu meh padha halim ke sabur meh padha ya bil ukubati kelawan nyiksa layu ajilu iku orang gigi bila yu ajilu kang orang gage orang nyepetno sapa Allah di bil ukubati kelawan nyiksa alamane ngatasé wong aso kang duraka sapa manduring Allah bayar cium mongkon libali apa maknane halim di makna saburi maring maknane sabur seperti halim ke sabur padha walaya itulah dan ora teko iskal ala qaulina ing atase cowok kita dawuh wa ta'ala la yasilu ilahi ahadun bi adan buru pas mongkan wa ta'ala la yasilu ilahi ahadun bi adan oh la yasilu iku ora tumeka ngono kan ilahi maring Allah sapa ahadun wong suci ya Allah. Salah mau, bener no. Sapa ahadun wong suci bi adan. Jadi gak ada orang yang sama sekali yang bisa untuk menyakiti Allah. Lah iki ora teko eskal. Apa sing ora tumeka eskal qaulu dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jarene ning dina hadis iki kan Allah juga merasa
teraniaya dan merasa tersakiti. Ini kekasih Allah disakiti. Manutai sapane wong ada iku miloro sapa man musliman ing wong muslim, wong sing nglarakno wong muslim, pakot ada mongko teman-teman milarani utawa nglarakno sapa man ingsun. Manutai sapane wong ada iku milarani utawa nglarakno sapa iklan mani ingsun kanjeng Nabi, pakot ada mongko teman-teman milarani sapa man Allah ing Allah, ya. Jadi nek wong sing nglarakno kanjeng Nabi sama saja nglarakno Allah li anna makna Quran sak temene maknane apa? Iki man ada musliman kok iki sing pas wae iku nek ujuk umum man ada ni fakot ada Allah di anna makna Quran sak temene man ada ni fakot ada Allah iku sing pas ujuk. Di ana makna Quran satu menit maknane wa man adzani faqad adallah iku ana satu menit man iku fa'ala nglakoni man mau sertane Allah bilal budi ing penggawene wong sing nglarakno ing nglakoni penggawene sing nglarakno. Teng wakot teman-teman dingin laka betul maring sira apa asna nabi sak menit kira-kira namane nabi kanjeng Rasul iku tau kipiatun bangsa piwulan sanging syarat ittifaqan kelan sepakat ulama. Dadi nama-nama nabi ku wis memang piwur saking syarat. Puasa pakotan dingin apa hikmatu dzalika hikmah yang mengkono-mengkono anna asman nabi tauqifiyatun fatafatton mongko paham sira la maring ikilah hikmah qauluka sifatu Allah.